mantau dari mantau nendi ngene telepon. Iyo do deruk balunge wis do aringe rem. Nah, ini acaranya udah selesai. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, hari ini saya mau ke rumah saudara saya ya. Ini sama saya bersama suami dan anak. Karena bapaknya Rijal Genduren, ini bisa bareng ke sana ya. Yuk kita ikuti, saya mau ke sana. Mungkin Mbak Nong udah di sana ya teman-teman. Jalan. Ini saat maghrib. Teman-teman, aku harus beli mainan. Yo, Dino. Nah, ini udah sampai di rumah Mak Wek. Ki montore ra mbok lebokne Mak Wek. Jeron. Yuk, Uyun. Awas. Blekok ngomen gendong bapak, Dok. Blekok, Dok. Kon gendong bapak. Alwis ning kono montore bibi ning ngarep kok. Ayo gendong. Jajal tak celtane. Enak wong ora jero. Berarti sedoro no kabeh. Toni andalan ning omah dhewe. Ora melak rono. Toni urung ado sok. Nek Toni kemo ning kono tiap hari kok. Lunyu. Wangan ning kono. Iya, dalane bluwek kok. Cui, cek macam kali lipat. Maem. Dalane bekok. Iki karo baterai padine. Kayak wis rame, Pak. Paling bibik sing kono. Assalamualaikum. Wis rampung. Lah jane nang rene to? Ketemu. Lah aku jagong dhisik kok. Iya wis ditoto meneng. Oh iki anune lawe kentaki. Heeh, emang kentaki. Oh, lah iya. Kayak mau ya. Nanti awet dia ke sore nanti. Beyo, kentak ini kau wedi, mantep. Lekar kan dia, lama apa? Astagfirullahaladzim. Karena apa? Mendung. Jadi yuk uwe nak dulan kaya. Ini ngomong tak ngeh nyar tak sing gosong-gosong. Kok iso nanti gosong loh? Lekar ramam sih. Eh? Oh, lo. Nah, ini lo kayak rampung. Aku ade sing karo Ali karo bengi mung bengi tak terus pandek kurang diangkat iki paling kok jane iki urusan ya. Lah perampok bel mau. Ora kenduren berarti raro. Ya ora ora raro. Ki jagongane ronggon rong budal. Lah aku agek balik kok jagong ya. Nggon ngelik pain. Oh, ki ngono. Heeh. Lah iki wis aku agek tengah nang terus bantu. Aku ki kok jagong gek bapak kenduren. Ya wis bablas aku ngono. Ya rene wis. Donat sing dipanawi iki mak dereng ngono rodok tapi yo. Dok kok ngendi? Omah urung tak. Nyuwek ning dalan ngono. Lah wong mlebu dalan iki ngono. Nyuwek ning ngarepan. Sapa? Motor. Heeh. Tak kan ngendi bapakne terus kita e wong ngene. Iya. Ketemu lagi. Piye. Mantul tenan. Wis ketemu yo. Iya, Mas. Yukit wis ayu, wis adus sak. Mau sedina ratus. Saking kepyah sampean. Oh iya mire ini. Ayo ngatur. Kuwi jabang bayi. Ngenteni donat mekar jarine mu. Ngantek sore. Padahal mau tak ewangi ngilek-ngilek. Nah ini buat genduren kuenya. Loh, Alpi wis adus. Udah. Itu jemaahnya genduren sama yang aku lagi jajannya kacang barang. Pak balik atus. Yuk kita cekat-cekat. Eh, nek balik ke Endang Gunawan kau natus ke? Ini. Wes atus. Ya lah. Tak balik. Aku nggak tinggal ya. Eh, nggak bawa mak. Iya motornya. Oh, sing gedulen mau tidak limo. Iki duduk kurang mbak Taiwan mbak. Lah kok urung ngajar? Lah iya. Nganu, kudune sing panas urung Mbak-mbak lah iki lho utuh. Dayo hadoh batinku cek iki anduri ya sapa to aku ngono iki. Lah sampean ngarep sapa?
Oh, Rene tenang. Positif. Oh, oh. Lah yo batinku kok enak cekik-cekik iki opo aku ning mburi tak delok. Ngumpul rame. Lah yo cekikian opo aku ngono. Tibake yo sipet. Kayak ngontok, ngono montor mubit mau kanggo nek. Kan gono kan berarti kumpang sing ngendi kok ngarep teh. Oh, lah sih ngene. Ibunya di belakang, bapak-bapaknya lagi yasin buat acara apa namanya, pengiling-iling ya, Pak D, saudaranya Mawe, almarhum. Tanu selengar apa pamitan? Kenggo baterai dhewe. Ora karo ngomong. Kendel. Nggo mobil. Karo Yayu kerangkuli, suwera cethuk. Jeneng bayi. Saking sayangi. Kuwi nek ngarani Mbak Yu ngono. Yen nek mlebu, mlebu dan. Salim, salim no. Salim. Salim karo sapa-sapa kuwi? Salim. Malah sing disalami wong wedok. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tapi ya kahane. Heeh. Dhe'e sing dipilih sing anu, sing nom-nom. Sing nom-nom dipilih disalami. Tak kon salaman karo lanang-lanang pilih wong nom-nom. Lali. Lali kok ora metu. Lali ora disalami sing diambungi griya. Adus beradus mung. Iki ora diudakne, Mak. Oh, sajur ya. Ya wis mulai diwujudne. Oh iya iku mau rasuk. Wis mulai ditungani. Ini udah selesai kendurene karek ngetok-ngetokne. Lagi ora dijembrengne kloso ngono nek tali iwake. Ayo. Ya ora iso nek wedok. Palburi kelu. Ora iso endi tawo. Nek blokbon ku lanang-lanang kok ya sing tuwek, Mbak. Mau ora iso. Dah. Wis gur dicuwir-cuwir kaya biasa. Wis jan awe kon netel-netel ingkung. Ya buka. Ya wong lanang terusno. Gunawan kaya kon netel-netel ya. Kono sisa, kono sisa, ulang-ulang ah. Dulure dhewe. Nah, iki acara mengetel-etel. Mengetel-etel ingkung. Wadang ya melane mburi. Ora telene tra kok go nek kene nang. Lah dia nek masuk ndi? Cuci mata. Wes dipasangin itu mau. Nah. Dicek karo ndi? Nek wes sore ndi? Kita ya, Mbak. Aku tak ngawasi kok jane ndi. Lu mau foto, nggih? Nggih. Iki grup kok. Yo malah enak kok. Oh, kira-kira duwe iki. Wes keras. Apa itu kok ana sing wes dia. Mbak,
Tangan. Lagi sih, tar HP
Iyo do deruk balunge wis do aring ngiram. Ini acaranya udah selesai, tinggal membagi berkat. Mama anteng dhewe, ora wani. Bang balung. Heeh, kurang asin. Nah, teman-teman. Ini udah santai-santai ya. Karena udah selesai, tinggal kita nunggu apa piring-piring dari depan, kita tinggal nyuci piring ya. Dan ini sepertinya sampai di sini dulu ya teman-teman videonya. Nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.